Kula Alifah Nafa dados narator. Kula Pujing Kendari Putih dados Dora. Kula Rifki Ahmad dados Aji Soko. Kula Sinta Hilma dados Nyai Rondo lan Prabu Dewata Cengkar. Lan kula Rena dados Sembodo. Dateng mriki kula lan anggota kelompok kula badhe mentasaken drama tradisional ingkang judulipun Asal Usule Aksara Jawa. Langsung mawon kita sami tingali drama ingkang badhe kelompok kula tampilaken. Monggo. Ing jaman rumiyin wonten satunggaling raja ingkang asmanipun Aji Soko. Dheweke gadah abdi kalih ingkang setya inggih punika Dora lan Sembodo. Ing sawijining dinten Aji Soko, Dora lan Sembodo tindak dhateng tlatah Jawi migunakake prau. Lelampahan ingkang dawa sanget lan ngeseni. Prabu, kita bakal layanan dhateng tlatah Jawi. Lelampahan iki mangke dawa sanget. Kita kudu rumiyin, Prabu. Lalu Prabu, panjenengan ngalami sampun pripun upami kita pados panggen damel Mas. Iya, ayo. Injih Prabu. Ing madyane lelampahan, prawiku mampir ing sawijining pulo. Aranipun Pulo Majet. Dhateng pulo niku Aji Soko, Dora lan Sembodo ngaso kagem milangake kesu. Dheweke kudu ngaso lan ngempalaken kekuatan saderengipun lelayaran bali. Wah Prabu, dateng ajeng niku wonten kula. Wah, inggih Prabu, kita maksud niku mawon. Wis, ayo mampir. Inggih Prabu. Sawise nemokake panggen damel ngaso, Aji Soko, Dora lan Sembodo banjur mandhap saking prau lan mutusaken ngaso dhateng pulo niki. Sumangga Prabu, sedaya dahan iki kagem panjenengan. Matur nuwun, sampeyan Mas Bodo. Uga dungangan. Inggih Prabu. Saderengipun nerusaken lelampahan, Aji Soko maringi wewenang dhateng Sembodo. Sembodo, aku kepengen sampeyan mangkat ing pulau iki. Inggih Prabu, kula bakal manggen dhateng pulo niki. Nanging kangge napa kula panjenengan dhateng mriki? Aku kepengen sampeyan ramak saka mergo saka iki penting banget kanggo aku. Lumaten kres bos. Inggih Prabu, kula bakal dhateng mriki lan njogo pusakane panjenengan. Iling-ilingen ya Sembodo. Aja nganti sampean naik kres iki marang mulya. Aku dhewe juga ing kene. Inggih Prabu, kula bakal mriki sedaya kapitadosanipun panjenengan. Kula janji. Wes dulu. Ayo kita lanjutkan lapangan iki. Injih Prabu. Aku percaya karo sampean. Rumateng kres iki. Hati-hati ngene. Injih Prabu. Ayo dulu. Injih Prabu. Banjur Aji Soko nerusaken lelampahipun menyang tlatah Jawi kaliyan Dora. Dene Sembodo manggen dhateng Pulo Majeti piyambakan. Tansah kula rumat pisakanipun panjenengan Prabu Aji Soko. Mugi-mugi panjenengan lan Dora tansah pinaringan ing lelampah. Pinten-pinten dinten Aji Soko lan Dora lelayaran mungkasane dumugi ing Medang Kamulan tlatah ing tanah Jawi. Aji Soko ingkang mirang mesem remen tetulung angsal sambutan sae saking warga. Nalika ing Medang Kamulan, Aji Soko manggen dhateng griyanipun Nyai Rondo Sangkarahan ingkang dianggap ibune piyambak. Nyai Rondo pun uga tresna sanget marang Aji Soko. Asal wae tak mawon kaya iki. Matur suwun Nang. Aku bersyukur duwe anak kaya sampeyan. Ipun, Mbok. Ayo mangkat mawon. Hati-hati, Mbok. Ing sawijining dinten Nyai Rondo katon surem amargi mikiraken kekejamane raja ing Medang Kamulan. Raja niku kejem sanget.
dheweke merintah ing kersane sehingga nyiksa rakyat pedang Kamulan. Mbak. Ana apa, Nggih? Wonten menapa, Mbok? Kok panjenengan tansah swara? Ora nang, aku mung kepikiran kekejamane Raja kita, Prabu Dewata Cengkar. Tumindake sing ana medeni, akeh wong kene sing dadi korban. Aku duwe pangarepan supaya enek sing bakal wani tentang kekejamane Prabu Dewata Cengkar. Ngeten mawon, Bu. Sing kula tak tindak dateng kraton Prabu Dewata Cengkar. Ojo nang, aku wedi enek kejadian karo sampean. Amarga Prabu Dewata Cengkar duwe pate ingkang saben dina golek mangsa gawe santapane Prabu. Usah kuwatir, Bu. Sing kula tandhingan mau pati. Nanging nang, Usah ragu, Bu. Tapi kiat lah sakti dalam menghadapi Prabu Dewata Cengkar. yo wis aku percaya karo sampean. Hati-hati yo nang. Isuke Aji Saka tindak dhateng kratonipun Prabu Dewata Cengkar kangge merjuangake ketentramane rakyat ing Medang Kamulan. Damel gantinipun Aji Saka purun masrahaken jiwa lan ragane kanggo Prabu Dewata Cengkar. Nuwun sewu, Prabu. Lho, sapa kowe? Kula Saka, Prabu. Aji sapa? Tujuane mrene apa? Kula nyuwun Prabu, aja munggo kene. Mboten pasak jiwa lan marang panjenengan. Iki sepisanan ana wong sing gelem marang aku. Kula nyuwun Prabu, syarat aku. Apa syaratnya? Kula nyuwun tanah. Kok ya? Hah, kuduwe iya tak tau kok. Semoga, Prabu. Prabu Dewata Cengkar banjur wiwit nyebar kain ingkang dibeta dening Aji Saka hingga pungkasaning kain. Kain iki dhewe banget yo kok kaya ora apa sih. Tanpa disadari nalika ngukur, Prabu Dewata Cengkar sampun jumangkah dhateng pinggir segara. Nalika Prabu sampun dhateng pinggir segara, banjur Aji Saka ngibatake kaine. Kibatan kain Aji Saka kiat sangat sehingga nyebabake Prabu Dewata Cengkar keprintir mlebet segara. Ya, sama iki. Awas kowe Aji Saka! Prabu Dewata Cengkar kelelep lan tiba ing segara ngisor. Sirnane Prabu Dewata Cengkar gawe bungahing rakyat ing Medang Kamulan. Sedaya rakyat Medang Kamulan sami sarujuk ing Aji Saka dados raja ing kono. Ing sawijining dinten Aji Saka kelingan marang Sembada. Dheweke uga dawuh marang Dara supaya mendhet abdi setiyane niku dhateng Pulau Majeti. Dara. Injih Prabu, wonten apa? Aku ana amanat kanggo sampeyan. Injih Prabu, amanat napa niku? Pataken Sembada ajuken mrene. Sampai nafat supaya buwok saka kowe. Injih Prabu, Sembada mesti seneng sanget. Iling-ilingan ya. Aja berinyak kraton sak barang Sembada lan buwok saka kowe. Injih Prabu, kula janji, kula bakal bali menyang kraton kalian Sembada lan nggawa pusakanipun panjenengan. Kula udah rumiyin Prabu. Wes budal, ati ya dulu. Injih Prabu. Dara banjur bidal lelayaran dhateng Pulau Majeti mendhet Sembada. Pinten-pinten dinten dheweke lelayaran, akhire Dara sampun dugi dhateng Pulau Majeti. Sembada! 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 Alah, Dara kok ana apa? Kepiye kabarmu niki kene Sembada? Kabarku ning kene apik-apik wae, Dara. Lah kamu ndi kok ngene dhewe? Prabu, saiki dadi raja ning Medang Kamulan Sembada. Hah, raja? Iya, Prabu iso ana raja kang kejem ing Medang Kamulan. Lan akhire kabeh rakyat Medang Kamulan sarujuk yen Prabu dadi rajane. Olah syukur nek ngono. Tujuanmu mrene apa dulu? Aku mrene amargi oleh amanat saking Prabu. Apa nek apa? Aku oleh amanat saking Prabu gawe njukuk pusakane lan bali menyang kraton karo awakmu. Hah, apa? Awakmu arep jupuk pusakane Prabu?
Lah, gak iso dirane. Lah nyapa tuh sembodo? Aku wis diwenehi amanah saka Prabu gawe juga pusakane iki. Lan ora oleh diwenehi sapa-sapa cukup Prabu dhewe sebab cukup. Aku yo oleh amas saking Prabu. Aku iki ora oleh bali menyang kraton sadurunge pusakane Prabu. Lan karo sampeyan. Ora iso juga, aku tetep karo perintah Prabu. Amas saking Prabu iki dia tanggung jawabku. Aku tuh kudu menuhi amat Prabu. Terus jalan kepriye Dodo? Yo kuwi aku menyang kraton. Mah Dodo. Aku kudu jalan perintah Prabu. Kowe ora mesti perintah. Alah, kakek ngomong aku tutup belok aku bali menyang kraton. Lah, ora percaya karo omonganku Dodo. Iki amas saking Prabu. Doro lan sembodo padu terus amargi dheweke abdi ingkang setya lan patuh kalian perintahipun Prabu. Abdi kali niku sami nggadhahi tugas ingkang kudu jogemi. Ngantos akhiripun perang antaraning abdi negara niku mboten saged dihindari. Kekalihipun sami santosa ngantos sami gugur. Dene ing medang kapulan, Aji Saka mikiraken kedadian apa ingkang dialami abdi kali niku sehingga derek bali-bali saka Pulau Majapahit. Kenapa kok terus banget sembodo? Aku khawatir. Ndang-ndang kejadian kon impor dhewe. Amargi abdi kali niku derek bali-bali saka Pulau Majeti, Aji Saka piyambak ingkang nyusul abdi kali niku dhateng Pulau Majeti. Satekan ing Pulau Majeti, Aji Saka goleki abdi-abdine. Sembodo, iki sampean. Aji Saka kaget sangat mirsani abdi kalinipun tibane gugur. Aji Saka nelongso sangat amargi dheweke ingkang nyebabake pertarungan iki. Aji Saka ndonga marang Gusti supados nyuwun pangapunten sedaya kelepatan lan dosanipun para abdine. Guru, sembodo. Ono apa iki? Aku gak nyangka akhirnya gagal di sini. Ngapain aku sembodo? Aku tuh sampean cukup sampai aku ditojo. Nih, kalau tidurnya ya pas sampean. Waktu kalau kita melu, ya tulis nama sampean. Tanpa kelas tidak. Itu bagus. Jadi kalau kita dari kraton tapi bersama yang udah otak banget malam-malam. Damel ngeleng-eleng abdi kali niku Aji Saka damel geguritan ngangge Denta Wiyandana. Guru, bodoh. Kayak gini-gini, terus sampean. Aku ada di cerita, kan cerita apa ya? Gue tadi ini, terus ono, macam gue sakit dosa. Geguritan ingkang diserat dening Prabu Aji Saka uninipun inggih punika Hana Caraka ingkang artinipun wonten utusan. Data Sawala ingkang artinipun sami tukaran. Padha Jayanya ingkang artinipun sami kiyate. Moga Gotama ingkang artinipun Rama karo Pati. Geguritan iki diserat kangge tulisan ingkang aneh hingga akhirnya geguritan iki dikenal ngangge sebutan aksara Jawa. Miturut cerita niki asal usule aksara Jawa ingkang dikenal kanthi saiki. Sun. Cekap semanten drama ingkang saged dipentasaken kalih kelompok kula umpami wonten kirang luwihe kula lan anggota kelompok kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Wassalam.